tinggi monggo praja tekan Cilacap duit Kiai Gringsing napa niku jaran tungganganipun. Lah niki Pangeran Diponegoro kagungan jaran diparingi jeneng Kiai Gentayu. Niku kula berencana pengen duwe jaran. Tak jenengi Jessica. Ora. Nah, tak jenengi itu jenengi napa? Apik temen ya. Pokoknya ingon-ingon tak jenengi kabeh. Manuk Pudang tak jenengi Yasmin. Jaran jenengi Jessica. Oh arep ngingung ketek rencana nyong. Ngingung ketek. Tak jenengi sapa ya? Michael. Keteknya nyong Michael. Ah cing nggih, mesti maksudnya kalau matur wong Jawa niku ampun ilang jawane. Nyawang gula. Bocah blangkonan. Mas Ulin ngententi ngaji blangkonan sebabnya nek helman wagu. Lha niku lho blangkonan. Dia wong Jawa, dadi wong Jawa aja isin karo Jawa. Men domong Jawa hama biarkan saja. Dipuji jangan terbang, dihina kita nyumbang. Ya niku bae wis beres. Nggih, dipuji jangan terbang, dihina kita melu nyumbang. Ya niku mawon beres. Ngoten nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Liridho illah wa liridho irrasul wa li ijabatil mas'ulu ala hadihi niyah wa li kulli niyatin salihah bi barakatil fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin imamil muttaqin sayyidil ghari muhajjalin at-tahirin kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katsaratan biidznillah wallahu ma'as sabirin. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam man razaqahullahu bi waladin wa alaihi ta'limihi wa ta'dibihi faman 'alamahu wa adabahu razaqahullahu bi syafa'atihi wa man taraka waladahu jahilan kana kullu dzambin amilahu alaihi amma ba'd. Hadratul muhtaram wal mukarram para alim, para kiai, masyayikh kepareng sama rawuh ingkang tansah kula mulyaken keluarga besar wonten Pondok Pesantren Sunan Kalijaga Gombong ingkang tansah kula hormati al mukarram Rama Kiai Eko Kristianto Sagota kula wangsa punyai lan sedaya dzurriyyah keluarga saking Grobogan, saking Demak kepareng sama rawuh ingkang tansah kula hormati. Ingkang tansah kula hormati ngarsanipun Rama Kiai Tarno Ibrahim, Rama Kiai Tarmono, Rama Kiai Tarmanto, Rama Kiai Syarif Mundzakir, ugi Al-Mukarram Rama Kiai Fauzi Mahmud ingkang tansah kula hormati kepareng sama rawuh kiai-kiai ingkang hadir ingkang tansah kula mulyaken punyai kepareng sama rawuh ingkang tansah kula mulyaken. Ingkang tansah kula hormati saking para kompincam Gombong, ingkang tansah kula hormati saking Lurahan Gombong ngarsanipun Bapak Camat ingkang dipun wakili kali Bapak Camat Bapak Turiman SH ingkang tansah kula hormati pun dipiyantune Pak. Utang mriko wah nggih teng wingking Pak. Mboten ketinggal ibu-ibu sini niki masyaallah. Al barokah Ibu. Grup Janingan Solawat Janingan Al Barokah. Muga-muga kaya jenenge barokah. Nggih, tambah kesaenane, tambah kebagusane. Amin Allahumma. Ingkang tansah kula hormati Bapak Lurah, Bapak Yan Setiawan, ingkang tansah kula hormati Pak RW, Pak RT atau yang hadir saking keluarga besar Babinsa Babin Kamtibmas dan Ramil, Pak Kapolsek yang hadir yang mewakili yang saya banggakan.
lan ugi sedaya para rawuh, bapak-bapak, ibu-ibu, ma'asyiral muslimin muslimat, hadirin hadirat, nahdiyat rahimakumullah. Allahumma sarang-sarang Pak Bu kula direkaken hamenekung puji ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala tahmid sesarengan bikaulina alhamdulillahi rabbil dene sholawat salam kita sanjungaken dumateng Nabi Agung Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam sakaring jagat mustekaning bawon ingkang kita antu syafaatipun dunya lan akhirat benjang amin Allahumma ya rabbal Allahumma shalli ala Muhammad. Allahu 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 Allah Allahu Allah Habibi Rasulullah Allahu Allahu Allah Allah Allahu Allah Habibi Rasulullah rindunya daku kepada bumi Madinah takkan terobat walau sudah ziarah sekalipun menangis berair mata darah berkah menangis di Rawdatul Jannah Allahu pada bumi Madinah takkan terobat walau sudah ziarah sekalipun menangis berair mata darah hati kan tetap rindukan Rasulullah terimalah hadiah imbalan ziarah insan yang lemah ingin berqasidah diilhamkan Allah Syama'il Muhammadiyah berkah menangis di Rawdatul Jannah Allahu
yang lemah ingin berqasidah, diilhamkan Allah syama'il Muhammadiyah, berkah menangis di Rawdatul Jannah. Allahu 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 Allah Allah Habibi Rasulullah. Allahu Allahu Allah Allahu Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Lare-lare anak-anak bocah-bocah tahun 2025 meh rampung mlebu manjing 2026 tek trawang-trawang, tek sawang-sawang, tek deleng-deleng, tek lihat-lihat kayak kebon. Ku lihat kebunku. Niku di sawang-sawang bocah nampa lemah, bocah nampa waris, kepengine adol, kepengin jual tanah warisan, monggo lare rasan masulin dalem kenyong nampa warisan. Terus kira-kira tekdol cara jenengan kepriwe, terserah. Lemah-lemahmu, bagianmu, dol ya kena, ora ya kena, ditulis yang orang nampak duit iki pada baik. Maksudnya ayat niki lafal inna nahnu sesuatu sing dijamin kali Allah ting Quran paling boten ana telung perkara. Tuk pinggir paling boten ana telung perkara lafal inna nahnu sing dijamin kali Allah tiga. Pinten Bu? Paling boten tiga. Nomor siji inna nahnu nazalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Sing dijaga kali Allah nomor siji adalah Al-Qur'an. Mulane jenengan aja salah paham kayak dene Mbah Sunan Bonang nampa Mbah Sunan Kalijaga diwai kelimah ketika Mbah Saridin badhe tetapa diparingi kelimah kalimat termasuk ayat-ayat. Quran niku paling boten masyarakat gombong cekelane telu. Siji Quran niku adalah tibyanan likulli syai'in, menjelaskan sedoyo hal. Quran jelasna kelambi dibahas nang Quran. Quran jelasaken panganan di halal di haram Quran wonten. Quran jelasakan apapun termasuk jelasakan bebojoan pernikahan termasuk mahar teng Quran dibahas. Karena kita seneng nonton sinetron akhirnya le mahar nganggone seperangkat alat sholat. Karena kakak nonton sinetron lah pauli mas apa roli oli angsal mas perangkat alat sholat go mahar nikah ya angsal, tapi uwal saking sunnah Kanjeng Nabi. Mahar sing paling apik rupane banda, rupane harta, sakurane kena nggo asuransi sing wadon BPJS. Maksudnya priwe? Wa ataitum ihdahunna qintaron. Mahar sing paling apik malan kathiron, pewean sing akeh banda sing kathah. Wa atun nisa soduqatihinna nihlah, pewean sing kathah pemberian sing kathah.
Mbah Kanjeng Nabi mahar mbahnya Khadijah ora seperangkat alat salat tapi nganggone pewean sing kathah utamane isyrina baqaratan onta enom 20 cacahe seontak regane 50 juta ping 20 nembe ontane tok urung emase urung memerdekakan budak urung hajatan geden-geden. Kesunahan Kanjeng Nabi perkara hajatan apike syukuran apike geden-geden tur nek bisa aja ngarep-ngarep balen saka sing kondangan apike syukuran ya syukuran syukuran ya syukuran jenenge syukuran ngarep engko ki badine kepriwe ki mengko syukuran ya syukuran awe pangan, awe daharan, jaluk donga nggih jenenge syukuran kok karepe ki mengko yang modele 50 juta kok badine pire ya niku nggih syukuran rasa ngarep-ngarep balen kang sing kondang jenenge pe kondangan ziyadah doa nambahi donga perkara awe niku mboten kondangan sumbangan paham perkara hajatan derek Kanjeng Nabi sing gede ora papat kadang kala kita kualik lamaran geden-geden pas bojoan meneng-menengan kawalik bu kualik lamaran geden-geden nyewa fotografer dekorasi ini kudu sing wah foto-foto kudu cekrek-cekrek mencari view sing indah di foto cekrek modele kata nonggep ibek sisan garing pengajian ngesuke gari wayangan ya bu ya niku acara lamaran geden-geden begitu acara pernikahan ijab kabul acara hajatan meneng-menengan kewalik justru maksudnya kepriwe lamaran kudune meneng-menengan cukup 2 keluarga saja yang tahu itu pun nek saged wektune aja kedawan enggone lamaran kok ngenteni 2 tahun lamaran ngenteni 2 tahun lah apike lebih cepat lebih baik niku sing nomor loro perkara hajatan geden-geden ora apa-apa jadi justru malah sing apike geden-geden syukuran lamaran napa syukuran pernikahan lamaran cukup 2 keluarga saja yang tahu dengan jangka waktu aja kesuwen kenapa aja kesuwen werenge akeh nah werenge ya mbuh perang saka ngendi bae cara taneman ya kananaman kana tikus anak keong cara parine lha sing jenenge niku sami ngaten nggih niku wa ataitum ihdahuna qintaran pewan sing kathah pewan sing apik sing kathah sing apik rupane banda mulane kula kepengin kurung lare-lare gombong esuk nikah lare-lare gang anggrek esuk rabi ora mung trima seperangat alat salat tambahe paling ora ya sapi papat ngesuk kula kepengen kurung lare-lare kang anggrek Mas Ulin alhamdulillah wingi nyong nikah sapi papat mahare nggih tapi dalam bentuk saset lah siapa Masako kula kepengen kurung sasetan sih ya sapine ya tapi niku mahar rupane banda mahar rupane harta Quran bahas klambi ngapa kita nganggo kelambi dibahas ning Quran fungsi kelambi orang mung tren 12.12 Shopee Pay Letter ora mung tren-trenan sing apik sing murah sing lagi ngetren apa tinggo ora Quran bahas libas ayyuwari sauatikum warisha fungsi utama baju yang pertama nutup aurat nembe nomor loro setelah nutup aurat nomor 2 adalah risha perhiasan keindahan. Tapi fungsi utama kelambi nutup aurat sesuatu barang, benda, tubuh bagian sing ora patut dipertontonkan di muka umum. Ngaten nggih, kelambi dibahas ing Quran, panganan dibahas ing Quran, bebojoan dibahas ing Quran, sedaya hal dirembuk dibahas ing Quran. Napa? Tibyanan likulli syai'in, bahas sedaya hal. Sing nomor loro Quran niku napa? Syifa'ul linnas, obat menungso dunia akhirat jasmani rohani. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa syifa'u wa rahmatul lil mu'minin. Obat jasmani rohani. Mbiyen bahkan Kanjeng Nabi nate kenging napa nggih santet,
bukhul. Jeng Nabi mulane mudhun ayat sing diarani ayat muawwidzatain, 2 obat, falak karo Anas. 11 ikatan di total 11 ayat niku. Falak Anas di total 11. Di total saben diwaca seayat ucul ikatan. Telu dan ikatan-ikatan niku. Niku Mbak Kanjeng Nabi memberikan donga syifaul linnas. Wonten sing nggo donga niku gampil dijabah. Quran bahas. Napa? Lafal Allah jejer dobel. Kula duwe donga pangacap, Mbah Yai kagungan donga penyuwunan, jenengan apa malih kata sanget jalukane. Jaluk bojo sing gedhe dhuwur. Kaya sapi. Jaluk anak sing soleh ya kabeh dijaluk. Lah niku Quran memberikan maqam mustajab, tempat ting Quran dongane landhep. Napa? Lafal Allah jejer dobel tur gandeng. Niku teng Quran mung satu enggon, satu tempat. Napa? Hatta nu'ta mithlama utiya Rasulullah, Allahu a'lamu haitsu yaj'alu risalatahu. Lafal Allah jejer dobel, Rasulullah, Allahu. Lafal Allah jejer dobel. Di antara 2 lafal Allah jenengan mandek sawetara sedela hajate napa monggo ndonga. Ning ora usah muluk-muluk. Dume tempate landhep nggontonga muluk-muluk. Hatta nu'ta mislama utiya Rasulullah. Jenengan batin ya Allah, anak-anak kula sing pada mondok muga-muga ramung mondok pada dadi nabi. Dhuwur temen jalukane nggih. Sing penting nang gombong tahun-tahun siki bocah-bocah siji 5 waktune sae. Nomor 2 akhlake sae. Nomor 3 asasut taqwa. Pondasine kuat, perkara halal haram pun niku pun mantep. Perkara mengko bonus saking Allah napa terserah pangeran mung niku fadilah saking Gusti Allah, fadhole Gusti Allah. Amin Allahumma. Niku nggih sing nomor 3 barokah Quran niku napa? Wa hadza kitabun anzalnahu mubarakun. Wiridan sing sae barokahe gedhe. Bu, wong nek seneng deres, kula mantep masyarakat Gombong napa malih Gombong mriki persis RW setunggal. Bapak-bapak Mbah Yai niki bab ibu-ibu nek ngaji niku sederenge ngaji dalu niki bar ngisak mesti deres, Pak. Kula husnudzon nggih Bu nggih. Deres paling ora ya 2 jus nggih Bu nggih. Jus melon karo jus apel nggih. Nah niku. Wong seneng deres ba'da salat subuh. Lah niki barokah deres bar salat subuh. Deres kapan waktu sae, tapi utama sangat nih Quran, dawuh Quran napa? Inna Qur'anal fajri kana masyhuda. Deres kobar salat subuh niku malaikat sing padha nggawa BLT sami rawuh. Malaikat sing nggawa bantuan udut perkara duit tok, bantuan kecerdasan saking Allah. Kesaenan keluarga barokah niku ba'da subuh mabak srengenge munggah ngaten nggih Bu nggih. Niku bar subuh jenengan deres Quran, malaikat sing nggawa kecerdasan sami rawuh, nggawa ketentreman kenyamanan sedaya sami dugi sami rawuh dibabak karo deres Quran. Mula niku lho tang leti masulin dalem nyong arep mbangun omah kira-kira ngadepe ngendi. Di bae sing penting aja ngadep dhuwur. Ngadep ngulon apik, ngadep ngetan sae banget nang ngadep ngetan. Mabak srengenge, hono coroko, mabak srengenge. Ngadep ngidul ya apik, ngadep ngalor ya sae. Tapi kula matur umume aja nganti umah kaya kuburan. Maksude ora tau nggo salat. Siji. Nomor 2 aja nganti umah ora tau nggo ndres Quran. Arep ngetan ngulon ngidul ngulon ngetan arep ngedep dhuwur pun ora apa-apa. Kayak umah Patrick dibuka gledak kae. Umah Patrick nang SpongeBob kan ya gledak kae. Iya mbok kaya kene. Umah Iza, ya Allah. Niku ngendi papan omah arep nang ndi Kang Pring arep Kang Dabak arep Kang apa terserah. Sing penting omah niku awak kudu digawa ayem adem tentrem diwacakna Quran nggo salat sisan. 5 wektu langgar musala, 5 wektu nang masjid.
Mulane hebat-hebate wong Jawa salat dilanggar. Hebat-hebate wong Jawa napa? Salat dilanggar. Hanya orang Jawa yang mampu salat dilanggar. Maksudnya langgar niku tajuk musola. Ya Allah. Niku wiridan sing paling apik. Ditambah malih uang ben dihindarkan saking penyakit pikun. Maju tua, zaman ning tua wong kula sing esino mbek kadang kelalenan. Kelalen ora nyurutang barang. Kelalenan. Niku Mbah Yai paring dawuh ijazah Quran. Nek deres Quran usahakan diwaca karo tulisane senajan apal Quran. Sing ngendika Mbah Yai Haji kula mboten kaget yang nasepur wong ngarepe nyombe rel pada bae. Ngarepe gula kan rel, mburine Serayu ngarepe rel stasiun. Nah niku mboten kaget. Thomas kayak meleyu ngetan Thomas kae. Yang ngerbis kan Tayo, yang ngeresepur Thomas. Nah ya niku. Apal wong tontonan bocah cilik apal. Lah ngendikanipun Gus Koyum Lasem Mbah Yai Koyum dawuh wong nek diparingi ora gampang kelalenan mripate lidah deres Quran mripate karo nyawang tulisan Quran. Dadi ngerti sing rong ketukan ngendi limang ketukan ngendi men luwih cethak diweruh karo tulisane niku juga nggo nambani abdoh saking penyakit pikun. Nggih nggih niki kepenak alon-alon dilakoni muga-muga kula jenengan istiqomah. Allahumma. Nomor setunggal inna nahnu nazalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Sing dijagi kali Allah nomor setunggal Quran. Mulane urun jenengan ora ketangsa ayat kudu ana ayate Gusti Allah. Mulane Mbah Sunan Kalijaga diparingi Quran. Sinten mawon sekalipun begal preman waktu semonten wong nyatane Mbah Kalijaga mbiyen julukane apa? Branda Luka Joyo, tapi atine todos dadi lembut gara-gara wonten Quran. Sami kali kula jenengan preman dicekeli Quran. Maksude prosesnya saking Mbah Yai. Kadang-kadang kita langsung menghujat, Kiai model apa Quran dirangkul dene Quran maksudnya kepriwe preman ku dhewe Quran. Maksude ben preman lah atine ana Qurane. Pak Kiai, apa? Kula preman, ya. Kula kepengin diparingi donga wiridan ben ngapa? Ben sekali jotos langsung gledak. Udu perkara jotosan gletakan niku perkara tiang niku diparingi seayat ben tiang niku preman lah sing jaga langsung Gusti Allah paringi seayat nopo wa idza batostum jabarin seayat yang berpager nusa apal banget niki pendekar dan male wong lagi mumet pusing daripada jenenge wong pusing mumet kadang-kala menghalalkan segala cara perkara nopo ki diwaca nggih perkara cinta ngarepi cinta ki diwaca nggih Pak Kiai kula nyuwun donga ben ngapa kula lagi pusing nang apa sih gara-gara cinta lha sebab tai kucing rasa coklat oh ya ki diwaca nopo innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim Allah ta'ala ala ya'tuni muslimin paringi saayat urung bojo barang bojo pusing maning kula ditulungi Pak Kiai kenang apa bojone kula jan dela-dela khutbah cerewete ngalihim waladolin Pak Kiai bojone kula ayah radio bodol tak paringi saayat wis ora apa-apa bojone ceret malah ngirit setrum sing penting kowe dadi wong lanang sing atine dedeg pripun Pak Kiai ki mengko nek bojomu cerewet ki diwaca nggih napa Pak Kiai sumembuk munhum yun fahum la yarjiun saayat niku Pak niku dalam rangka apapun model menungsa niku atine ana ayate Gusti Allah lho besok dadi syafaat mbelani kula jenengan teng neraka lah Quran tampil, ya bagaimanapun jeng Quran niku kalame Allah. Neraka panas Allah sing nyidak mazaya ana bendara diwaneni karo makhluk. Kaya niku genti sapangati karo Quran. Allahumma inna nahnu nazalna dzikra wa inna lahu lahafidun. Tunggal Quran. Ibu nggih, al barokat sekalane nomor loro. Inna nahnu narithul ardo wa man alaiha wa ilaina yurja'un.
bumi waris. Lah niki mulane kula matur teng awal, hukum jual tanah warisan boleh-boleh saja, sah-sah saja. Tapi kalau matur sesuai dengan siji ilmu Quran, nomor loro ilmune wong tua. Yang wong tua siapa? Siji Quran, inna nahnu narithul arda wa man 'alaiha wa ilaina yurja'un. Bumi niki waris, jenenge waris turun temurun. Tinggo sing dipanen hasile dudu lemahe. Ditukuli pondok, ditukuli omah, tinggoni. Ditukuli pabrik hasile, pabrik sing dinikmati hasil produknya. Ditukuli wit-witan hasil woh-wohane. Ditukuli napa rupane kayu-kayune sing dimanfaataken, tapi lemah tetep ajeg jejeg. Inna nahnu narithul arda wa man 'alaiha wa ilaina yurja'un. Setunggal. Terus nomor loro, menjual tanah warisan sah-sah saja, boleh-boleh saja, tapi disarankan aja gampang ngadol bumi lemah warisan. Ewadene ngedol warisan ya boleh, apike bagi kula dari guru-guru kula, apike disarati. Syaratnya kepriwe? Duit pinggir dalan dol lemah, pinggir jalan raya gombong tekan Karanganyar ngeton tekan di papan pinggir gili gede nika larang regane meh em-eman. Taruhlah kata duit 500, duit 300, wis duit 300 juta tokokna luwih jero 150 nggo tuku lemah, 150 nggo kebutuhan jenengan, karena adal warisan berarti otomatis anak kebutuhan. Tapi bagusnya duit sing niku nggih tumbas aja serta merta tinggo kabeh kebutuhan, sing separo dicanrelna lemah maning ora ketang lewih ambek. Ora ketang lewih ambek, lewih luas. Syukur-syukur lebih ambek, syukur-syukur lebih luas, ora ketang lewih sempit, tapi ana gentine. Sebabnya kenapa? Ana alasannya. Alasannya apa? Biyen wong tua sibuk ngumpul-ngumpulna, tekan anak sibuk kari ngadol. Biyen wong tua sibuk rekasan nyelengi ngumpul-ngumpulna, tekan anak sibuk ngadol. Dasare apa? Dasare kenang apa anal lemah sing nggo genti, nggo penget. Biyen wong tua rekasan kaya ngapa, tekan keturunan kari ngadol. Dasar nomor 3, lemah niku ora nana warunge, ora nana tokone, ora nana pabrike. Umah maju akeh, maju sempit, lemahe maju sempit. Umahe maju kathah, wonge maju beranak pinak, tapi lemah maju sempit. Ora nana pabrike, beda karo kendaraan, beda karo bangunan. Bangunan 20 tahun didol ora payu. Sing payu larang apa nih? Lemah. Nggih. Mulane kula matur lare-lare, adik-adik nambah bumi warisan tinggo, dinikmati, barokah gede, dijaga. Kenapa? Iya siki dewek nambah warisan. Bagaimanapun maju tahun maju ngarep duwe anak-anak mikiraken mari sing duwe anak keturunan. Itulah yang sing dikatakan anak sugih iya, anak tambah mulia iya, tapi nek perkara sekti esi sekti wong tua. Sebabnya apa? Wong tua esi gelem ninggali warisan, tekan anak urung tentu ninggal warisan maring anak-anake maning mengko-mengkone. Lha niki nggih Bu, niki kula matur kaya niku dasare wonten. Sing nomor 3, sing dijaga kali Allah, ngamal kesainan kula jenengan. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Setiap langkah kulon jenengan, perilaku kulon jenengan, dados ngamal saya mboten ilang mboten, kabeh ditandha dicatet kali Allah Subhanahu wa taala. Mulane jenengan dugi mriki rawuh mriki hormat dateng khol para pepunden, khol para leluhur, lantaran wonten pondok pesantren Sunan Kalijaga Mbak Yai Eko saestu niati kanthi ikhlas sing manah, kanthi ikhlas sing penggalih, muga-muga nglemprake jenengan teng mriki. Nggih Bu nggih? Lha iya enak-enak nang omah, godhog budin, godhog goreng gedang, gawe kopi, nyetel kipas angin. Ya, kula jenengan kok kepenak nang omah kersa mriki lenggang lemprak umbel-umbelan sisa nu seneke burung tentu metu. Nggih Bu, jajan-jajan tumbas-tumbas kiamak niku kersa mriki niku nek mboten krana Allah eman, mboten krana Kanjeng Nabi
ugi. Ngaten nggih Bu nggih? Mulane inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa asar. Muga-muga kumpul kula jenengan dalu menika dados ngamal kesaenan kula jenengan barokahipun derek hormat ugi bulan Rajab ingkang badhe dugi menika. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadhana ighfir lana dzunubana yassir lana umurana. Amin Allahumma ya rabbal. Allahumma shalli ala Muhammad. Saleng Mas nadani sareng selawat mahabbah niki kholipun para punden wonten Mbah Kalijaga Katilangu Raden Mas Said Sunan Muria Penggang Putra Raden Umar Said wonten Sesaritin wonten Pangeran Netipati Randu Kuning lan sedaya saking Grobogan saking Demak muga-muga kita sedaya kesasaban berkahipun para wali para aulia menika amin Allahumma sholli ala Muhammad. Melu bae sepure ya. Alhamdulillah ya. Iman temen wong sugih ora sembahyang. Iman temen wong sugih ora sembahyang. Nabi Sulaiman sugih sregep sembahyang. Nabi Sulaiman sugih ya sregep sembahyang. Iman temen wong bagus ora sembahyang. Iman temen wong bagus ora sembahyang. Nabiullah Yusuf bagus tekun sembahyang. Nabiullah Yusuf bagus tekun sembahyang. Sholli wa salim daiman ala Muhammad. Sholli wa salim daiman ala Muhammad wal ali wal ashab biman qad wahada wal ali wal Sholli wa salim daiman ala Muhammad. Sholli wa salim daiman ala Muhammad wal ali wal
tetulung sholli pamangku kuasa nomor 3 wong kang sugih kersa lunga nomor 4 wong kang fakir ahli ndonga papat mau syarat jejeke negara mugi negeri kita tepi ing rupeta tentrem ayem atos saking sambikala Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wis pancen bener dawuhe para ulama kang kepincut kedudukan bondo dunya mesti ancik-ancik pundake wong liya laku zalim sarta goroh padha bangsa wis padha lali lan ora padha rumangsa tumindak dosa iku bakal disiksa siksa dunya ora dadi ngopo siksa akhirat bakal mlebu neraka iman temen wong ayu ora iman temen wong ayu Siti Fatimah ayo ya tekun sembayang Siti Fatimah ayo ya tekun sembayang alon-alon sholli iman sholli wal ashabi mangqad wal ali Muhammad Quran apa tibyanan likulli syai'in Quran apa syifaa'ul linnas obate menung sadunya akhirat jasmani rohani jasmani mas contohnya contoh banyu putih disebul Fatihah banyu putih falak annas banyu putih disebul ayat niku nggih saged contoh kula paring contoh Mukhtasar Abi Jamrah Tajridus Soran niku wonten teng ngriku riwayate Mbah Abi Said Al-Khudri niku mbiyen mlebet teng pedalaman teng lebet dakwah berjuang delalat barang bawaan telas sangune telas delala wong arep jaluk tulung maring wong sing jaduk sisan maring wong sing sugih bandu sisan sapa cara desa kepala desa cara kelurahan kaki lurah cara kadipaten ya Mbah Adipati sing punya kuasaan punya kewenangan jaluk tulung ora ketang sepira dibantu
arep nulung ya ditulung, arep ora ya ngomong sing apik. Niku ternyata mboten, njaluk tulung bukannya ditulungi. Umpamane orang wae tulung ya ora apa-apa omong sing apik, malah ngurak-ngurak ngenyek-ngenyek sisan. Peyek ya peyek aja diremet-remet, ngenyek ya ngenyek ning aja banget. Niku ngenyek temenanan. Akhirnya kersane Allah ana tetembungan terima sing ngawaki ora terima sing momongi. Allah mboten rida nopo kepala suku niku ndelala dientup kala jengking. Allahumma dientup apa Bu? Kala jengking. Dientup Scorpio enten nggih. Dientup kala jengking. Abu samparane ditambah namaring tabib seputus semono urung ana PKU, urung ana nggih, urung ana endi papan klinik, urung ana dokter, anane tabib-tabib perobatan pengobatan niku. Nah, niku ditambani mrana-mrene ora mari-mari. Keluargane usul sampeyan wingi ngenyek karo wong kengana njaluk legane ati. Maring sapa? Abi Said Al-Khudri. Akhirnya leres dijaluki tongat, jaluki obat. Wahai Abi Said, aku njaluk tulung nyong ditambani. Abi Said wong nyatane dendam sih mboten, tapi kepengin ngajar tiang niku ben sadar, men ora medhit, wis medhit ngomongnya om atosisan. Ya niku bukan karena dendam, pengen ngerti ngajar ben atine lunak. Akhirnya ngendika kaya niki. Aku gelem nambani, tapi aku njaluk upah. Nek ora di sedekah ora dipaksa ora dadi soalé. Nek sedekah ora dipaksa ora dadi, medhit bae kaya niku. Niku tapi kan tidak ada pemerasan, gelem ya kena ora ya kena, mboten meras, tidak ada pemerasan. Gelem yang ngono ora yang ngono nggih Bu nggih, kecuali kudu nembe pemerasan. Ini kan ndak gelem ya yudiji ora ya ora apa-apa. Kita menawarkan apa? Aku gelem jaluk, gelem nambani sampean, tapi aku njaluk upah. Upah ya apa? Rasa akeh. Wedhus 30. Sesuai karo medite kepala suku, sesuai karo bandane hartane kepala suku. Aja mending sedekah zakat mestine babar. Wonge medit, wonge pel, wonge betit. Serba. Niki Ibu, akhirnya daripada orang mari-mari ya akhirnya ya dengan berat hati tapi nyatanya pengen mari. Mereka ini juga pengen nyadar wong ayo niku Mbak Abi Said. Ya wis del, tidak ada pemerasan, tidak ada pemaksaan. Digelem yang ngono ora yang ngono kan kayak niku. Ya sudah. Ditambani karo banyu putih, banyu bening, diwacakna ora muluk-muluk. Ora hisib bahar niku nek derek-derek Syadiliyah. Waktu semono kan dereng wong zaman Kanjeng Nabi ya. Mbah Bilasan alias Syadili kan mriki-mriki. Mbah Baudin anak Sabandi mriki. Lah niku zaman Kanjeng Nabi. Mbah Abi Said, Fatihah. Banyu putih, banyu bening, banyu putih mbok salah. Banyu putih kan susu. Banyu bening. Nah niku, banyu bening diwasaken Fatihah. Ora muluk-muluk Fatihah. Al-Fatihah tekan waladhdallin amin disebul-bul terus diunjuk kali tiang niku bismillah. Kan maksudnya praktek Bu, men mudeng ya niku, ben paham. Gambarnya ning prisi, uli nginum kepriwe sih? Bismillah rampung, Fatihah rampung kali bismillah. Biasanya ping 3. Alhamdulillah, karena gedang-gedang goreng ana ora Bu ya. Tadi bang mangan gene isin nggak dibungkus bae lah wis beres. Ya Allah. Kersane Allah kula matur kersane Allah. Allah sing paring kesembuhan, Allah sing paring kesembuhan. Wasilah Fatihah, wasilah banyu bening wasaken Quran. Wasilahipun tapi Allah sing paring kesembuhan mantun. Akhire ya wis wong janjine apa? Wedhus 30. Wedhus 30 digawa bali, dibeto kondur, akhirnya dibeleh karo Abi Said, wis dibeleh, wis disembelih dimasak, nembe wis matangan, rampung garep didahar, nembe arep ngeplok, nembe arep didahar, wis manga, enggak tutukipun wis manga, kelingan. Lah, nyong kaya ki oli-oli halal apa ora ya? Halal apa ora? Halal apa mboten Bu? Aku langsung wani mutus sih.
sowan teng Kanjeng Nabi. Lah itulah Bu, kenapa sahabat langsung Kanjeng Nabi ora gawe muludan, mergane kangene langsung ana tambane. Sahabat ora gawe acara-acara rojaban, ora gawe acara-acara niki, mergane apa? Kangen langsung ana tambane. Lah kula jenengan nek ora gawe acara patok-patok tahunan, patok-patok rojabiyah, patok-patok maulid Nabi, kula jenengan cintane karo Kanjeng Nabi kadang-kadang tergeser. Karo apa? Ya karo TikTok. Hiburan-hiburan niku mulane penting kula jenengan tahun ini. Mulane patok-patok haul tepung tahune para punden kita Fatihah, kita tahlil. Kalau pengen sampun nggih wau-dalu nggih. Alhamdulillah. Kayak niku dalam rangka nopo? Patok-patok ben ngapa? Ben kula jenengan tidak melupakan sejarah. Allah mawon seneng damel patok ben nggo pelajaran umat selanjutnya. Contoh, telapak kaki Nabi Ibrahim ketika badhe ngrenov Ka'bah, ngrenov mboten damel. Karena damelan Ka'bah niku Allah sing damel lantaran malaikat. Zaman Nabi Adam pun wonten Ka'bah. Mulane dikatakan teng Quran, inna awwala baiti wudi'a linasi lalladzi bi Bakkah mubarakan. Niku bangunan awal Allah sing bangun, malaikat lantaranipun. Zaman Nabi Adam pun wonten. Cuma zaman Nabi Nuh remuk gara-gara nopo? Banjir. Tapi kan pandemene tesi wonten, pondasine tesi wonten, ditakani dipadosi kali Mbah Ibrahim mados Ka'bah. Telapak kaki ketika bangun Ka'bah menginjakan pertama di bumi Mekah, Allah mboten melupakan hal itu. Telapak kaki itu diabadikan gawekna oleh Allah yang namanya Maqam Ibrahim. Tempat bermain anak kecil yang saleh waktu itu ngrewangi ramanipun. Derek bangun renov sinten Nabiullah Ismail bin Ibrahim. Allah mengabadikan gawekna yang namanya Hijir Ismail. Nggih Bu nggih. Patok-patok biyen nggih niku Bu. Berlari mereka mriki mados toyo, mados air, cari air untuk anak kecil itu. Ismail kecil, sapa? Siti Hajar. Mereka mriki dua bukit dilalui, Safa Marwah. Nggih Bu nggih. Allah mawon seneng damel patok untuk apa? Pelajaran umat selanjutnya. Allah mengabadikan jasad Fir'aun ben ngapa? Diabadikan oleh Allah nggo pelajaran umat selanjutnya. Oh Fir'aun digdaya tapi adigang adikung adi guna nganti ngaku-ngaku ora terima ngaku nabi. Angger ngaku nabi Indonesia wis akeh. Ngaku nabi Indonesia pirang-pirang. Jawa Tengah ya ana sing ngaku, Jawa Barat ana sing ngaku, Depok ana, Bogor ana sing ngaku. Tapi kan nek wong Jawa dadi nabi kayak priwe ya? Nggih Bu. Wis sing ngaku-ngaku nabi. Jane numpak Kang Maos mudhun kumbung ya dadi jane ya. Yang ngarepe nyong stasiun ya langsung gletrak wae wis. Ya nyode jemput ya gue. Kayak mikir monine apik aja jajan. Kayak mikir liwate. Mare wong aja jajan. Ngapunten. Allahumma sholli ala Muhammad. Mikir kudu ngendi Bu? Mekah, ana Maqam Ibrahim, ana Hijr Ismail, ana khalipun para wali, khalipun para pepunden, khalipun para luhur ndongakna Rabbana ghfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Ben nomor loro, keturunan kula jenengan tidak lupa karo sejarah. Ombahku leluhurku kene turunanku. Mulane ibu nek silaturahmi teng dulur aja, putu-putu digawa. Nek lewis digawa aja kon HP-an. Dikenalna ke bibimu bocah, ke mbahmu pak gede ke pak dekan kiye, walaupun ya mantan mumet sih mikir nih silsilah. Ki putu niki ke bani ki ome kiye ki bangsane ya. Tapi setidaknya bocah memang bocah melu silaturahmi, tapi ceklane HP. Ceklane HP. Ora mudeng pengin Kang Di embuh, ketemu sapa embuh. Ini penting ziarah mereka, tindak mereka, silaturahmi mereka, lare-lare dikenalakan. Jadi penting dikenalakan. Jadi besok ketika gede, kelingan, ya mbien biungnya nyong nal naki nyong dulur nangkene. Niku pentingnya silaturahim, kelingan ibu nggih. Allah mawon damel kulon jenengan diparingi pirsa. Oh Fir'aun contoh.
Fir'aun niku dimumikan oleh Allah. Matine mengenaskan ketilem banyu. Namrud luwih mengenaskan maning. Napa? Kupinge kelebon lemut. Namrud sing gagah digdaya kaya nikah, nyatane napa? Meletrek. Matine mengenaskan. Isin banget. Napa? Mulane Allah nyebut hewan ting Quran cilik tapi ngarep dewek. Ba'udah. Artinya napa? Lemut. Cilik soten ngrejekine wong pirang-pirang. Maksudnya beri maksudin cilik kaya nikah bagi masyarakat Gombong lemut hama lemut orang anak gunane kita kulun jenengan turu sare bubuk tilem anak lemut ya ketungkul teplak karena kita tidak punya kepentingan. Tapi bagi wong-wong sing kerja nang pabrik obat nyamuk ngerejekeni sopir truk oleh yang ngerjakeni. Lho nggih napa nggih? Yo lemut mawon disebutin Quran kok ba'udah. Allah nyontoni kagungane Allah. Allah ora isin-isin nyebut perkara lemut ba'udah. Terakhir Allah nyebut kewan teng Quran gede banget. Alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Artinya napa Bu? Gajah. Gajah gede tapi karo lemut wedi. Sebabnya orang bisa neplak. Lebu kuping ngasih kepriwe jajal. Ini kupingnya Namrud kelebon lemut jajal. Kupingnya Namrud kelebon mati gara-gara lemut. Kudu gara-gara stroke, kudu gara-gara apa? Lemut. Lemut melebu kuping ngendrong sayap siji. Jadi kuman bakteri ngrogoti otak Namrud. Dadi lan matine. Niku Allah maringi pirsa arep ora isin nyontoni mung perkara lemut. Tukang batu Magelang kon gawe patung rupane gajah, rupane darah paling cilik saged, tapi kon gawe patung lemut. Cilik banget sing cilike pada. Niku tanda-tanda kuasane Allah. Apalagi nyatane lemut duwe endrok, ya duwe anakan cilik. Anakane lemut sing cilike kaya nika anak kumane sepira cilike. Anak parasite sepira parasit cilike. Begitu Allah detail oleh bagi rezeki, oleh bagi pangkat derajat nggo menungsa kula jenengan. Semoga-moga siapa apapun yang kita punya dadi barokah. Ajalali syukur nyang Gusti Allah. Amin Allahumma. Nggih, gajah niku kewan cerdas tapi anak eleke ya kabeh mau ya plus minus. Eleke gajah, apike gajah apa? Mengingat-ingatan kuat niku gajah. Ingatan kuat kewan gajah. 40 tahun, 50 tahun gajah liwat ngendi? Biyen ngesuke ora bakal liwat lianggon, tempat yang pernah dilalui. Ingatan kuat. Jenengan maring anak gajah jeneng apa, Bu? Bledug. Anak gajah kan anak gajah apa? Gajah mini. Anak gajah sukat bae. Nah, anak gajah. Angger anak gajah apa, Bu? Putune gajah. Putune gajah. Kewan paling kuat ingatan gajah. Tapi eleke adalah kalau dia punya dendam wajib dan harus terbalaskan sekalipun 50 tahun yang akan datang. Mulane kalimat niki secara kalimat ashabun nabi, sahabat nabi, berarti dalam hal kalimat konteks kalimat niku nabinya lebih tinggi, sahabatnya di bawahnya derajat nabi. Ashabus syafi'i, baik Imam Syafi'i di atasnya, di bawahnya pengikutnya, berarti di bawahnya Imam Syafi'i. Ashabil fil, pengikut gajah, menungsa bisa dikatakan lebih rendah derajatnya saking gajah. Gajah memang ingatan kuat tapi dendam harus terbalaskan. Menungsa kita kulo kadang gampang mudah terdikte oleh orang lain. Contohnya apa, Bu? Orang keras atau terdikte kalimatnya. Aku wonge kepenakan, Mas. Priwe sih? Angger aku diapike nyong ngrep apik, tapi nek nyong dielek-elek nyong tambah elek bareng wong gue. Itu bukan prinsip, tapi itu tidak punya pendirian. Kenapa? Hidupnya mudah terombang-ambing didikte oleh orang lain. Nyong ta wonge kepenakan karepe. Ngapa sih? Nyong nek digawe elek ya nyong elek ke wong ring wong kuwe.
Nyong ya bisa lebih jahat, niku kan. Tapi nek nyong diapik, nyong bisa lebih apik maring wong niku. Itu prinsip saya. Justru itu bukan prinsip, tapi itu orang yang tidak punya pendirian. Lah lare-lare tanya, Mas Ulin dalem ngerenyong dielek-elek, ditempiling, dijotos apapun itu, bales cara jenengan kepriwe? Terserah. Loh kok terserah? Kalimat Quran lagi. Kalimat Quran. Wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Barang elek diwales karo barang elek impas. Jenengan ditutuk sepisan balas nutuk sepisan impas. Jenengan dijotos sepisan balas jotos sepisan impas. Jenengan diambung sepisan balik ngambung bola balik impas. Impas. Tapi dadine dendam ora rampung. Tur kula matur teng ibu-ibu Gembong mriki nek keting-ketingan karo tangga aja nemen-nemen. Kenapa? Kadangkala tangga pada plerok-plerokan malah ngesuke dadi besan. Niku pun terjadi leluhur kula jenengan. Nggih Bu. Iji aja keting-ketingan aja nemen-nemen. Ngenyek ya aja banget. Ngoten nggih Bu nggih. Niku masyaallah. Niku kaya niku Bu, kula aturaken. Nomor loro, memang kabeh mau ana dalile, tapi njeng Nabi tidak nglakoni niku. Kita kelingan niku wong niki Mi'raj Jabiah. Kanjeng Nabi ditinggal dua orang tercinta. Sinten? Satu Nyai Khadijah, kapundhut. Nomor kali paman Abu Thalib. Tahun itu dikatakan Ammul Husn utawi Ammul Husni, tahun kesedihan. Ditinggal benteng 2. Ditinggal benteng 2. Sing jenenge hujatan selepas itu semakin merajalela. Gencatan senjata dipontoki karo watu, dibalang watu, paribasan dibuli setiap hari, tiap jam, tiap menit. Kenapa? Benteng telah tiada. Paman Abu Thalib kapundhut, Bunyai Khadijah kapundhut, garwa Nabi sedaya telah kapundhut, benteng telah tiada. Kanjeng Nabi terombang-ambing dengan pikirannya, gelisah galau dan merana. Mulane butuh hiburan. Allah sing menghibur lantaran tindak pundi Isra wal Mi'raj. Tapi sebelum itu Mbak Kanjeng Nabi ada secerca cahaya kepengin tindak dakwah teng pundi? Teng kota jenenge kota Kota Thaif. Pengen tindak mriko. Jarak Mekah duki Thaif 100 km. Pinten Bu? 100 kilometer. Kendaraan boten wonten. Wong waktu niku wekdal niku sesingidan. Ngertos sesingidan? Napa sesingidan? Sembunyi. Keton ngowong dibalang watu, keton ngowong dibalang senjata. Mulun jeneng Nabi sesingidan sembunyi melampah ditemani karo putra angkat. Jeneng Nabi kagungan putra angkat. Sinten asmanipun Zaid. Sinten Bu? Zaid bin Harithah. Berarti boleh nggih Mas mupu anak saged, tapi syarat dan ketentuan berlaku. Ora terima lah wis kaya anake dhewek. Lah kita wong Jawa kadang-kala mudah mengatakan wis kaya anake dhewek. Apalagi anak wadon maring rama angkat maring anak wadon anak angkat aja gampang jag meg. Dongki. Kenapa? Karena hukumnya dalam bukan mahram, ya nyenggol yang bukan mahram batal wudu. Karena bukan mahram bocah manten gede ayu di bojo dewek ora apa-apa. Ya karena hukumnya bukan mahram, ajnabiyah orang lain. Mulane ngati-hati ngangkat anak mupu anak. Syarat ketentuan berlaku. Berapa banyak kasus teng KUA anak kemudian ponakan bojo karo lilike dhewek padahal mahram. Kenapa terjadi? Mereka nih ketemu nangkan-nangkan. Kenapa nangkan-nangkan orang ngerti? Kelangan sila niku nggih. Mulane penting. Bahkan sing nepi riyen kagungan putra angkat asmanipun Zaid. Wong semekang ngerti nih Zaid bin Muhammad, Zaid anak Muhammad, tapi Allah mboten cocok. Mudun ayat napa ud'uhum li abaihim, turun ayat anak kudu dinisbat namaring wong tua kandung. Mulane niki tetep wonten mupu anak niate sedekah, kecuali sing diaku ponakan kan wis anake dhewek mahram ora kena dini nikah sepersusuan ora kena dini nikah. Dadi barokah ngaji teng pondok kali jaga niki dadi ngerti urusan kaya niku mahram bukan mahram nggih.
bagi waris kepriwe urut-urut ta niki barokah teng Sunan Kalijaga. Amin Allahumma. Ditemani kali putra angkat Zaid mlampah set niku sing arane teka teng riku rawuh teng riku mbek Kanjeng Nabi dugi mriku disambut karo al barokah janengan boten ola al badru alaina boten disambut karo minuman kathah disambut karo pohon-pohon wit-witan kembang-kembang boten disambut karo shooting-shooting boten bahkan Kanjeng Nabi disambut karo balangan watu balang watu berdarah Kanjeng Nabi berdarah Kanjeng Nabi jenenge berdarah Kanjeng Nabi umpetan sesingitan teng lebete kebon-kebon anggur kebon-kebon kurma melampah malakul jibal malaikat sing jaga gunung rawuh teko nawani gunung diblekna maring wong Thaif. Ayo Kanjeng Nabi jenengan kanutun ngendika gunung dijang retek angkat Masjidil Haram kaya mono utawane Mekah wetan Mekah ana gunung jenenge Abi Kubais kulon Mekah ana gunung jenenge Kuwaiqian ana gunung Jabal Nur gari milih sing ngendi sing retek balang teblekna maring wong temang sora modar kaya niku. Tapi Kanjeng Nabi dawuh aja mengko nikmati kabeh sing dadi calon umatku sapa nawae Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun paringi penombo hidayah kersane Allah dadi barokah hitungane Kanjeng Nabi sing mone Thaif penolakan begitu hebat pada endingnya kita lihat kabeh pung pada kepengin ziarah teng Thaif kepengin tilik Thaif adem ayem Islam sedaya barokah sedaya taat sedaya barokah doanipun Kanjeng Nabi. Lah saiki Kanjeng Nabi kemudian meng-ACC kalimat Thaif sinten malaikat malakul jibal rata kabeh mati kabeh modar kabeh. Lah calon umat Kanjeng Nabi sapa barokah niku wis ben malaikat siki urung manut mbok mengko sapa ngerti. Lah nek tesi bandel mawon Kanjeng Nabi ya mbok menawa anak-anak tes angel ya mbok menawa putu buyut tes angel mbok menawa buyut angger cara Jawa mbok menawa buyut mbok menawa cangga wareng udah kantong sing urtarangan bodol ketebok posok ana sing dadi pengikut Kanjeng Nabi kan begitu nggih masyaallah. Lang niki berarti napa Mbah Kanjeng Nabi rahmatan lil alamin. Nomor kali Mbah Kanjeng Nabi napa basyiran nggawa kabar bunga. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasyiran wa nadhiran. Mubasyiran sing nggawa kabar gembira, nggawa kabar bunga, ora karepe mengazab, ora karepe apa Bu? Tungane elek. Lah kita kadang kala urung apa-apa dilara-lara sepisan langsung karepe ngazab. Muga-muga sampai setunur turunane. Aya niku nggih karepe nyupatani wong karepe ngelek-ngelek wong kaya niku masyaallah. Hari ini akeh wong pada umpatan ujaran kebencian. Muga-muga ati kula jenengan kula pribadi nggih kula pribadi lan kita sedaya tebihaken saking ati ingkang kumo luhur ingkang gumedhe ingkang sombong tebihaken sedaya ati kula diparingi kita sedaya nglembah manah anda pasor barokah. Amin Allahumma. Ing pungkasan paringana pejah ingkang husnul khatimah. Dawuhe para ulama binti paringi husnul khatimah kita berusaha setunggal nglanggengaken kalimat la ilaha illallah. Sing nomor kali kon pada seneng duwe amalan memudahkan urusan wong aja gawe seneng repote wong. Sing nomor 3 seneng awe dedaharan makanan dateng terutama tangga kiwa tengen. Ibu nek masak ya banyune rada akeh. Mula kelakon semangkok banyu tok. Ya ora ketang tahu tempe nggih Bu nggih. Ora ketang saun gawe soto ya ora ketang kobise semangkok dewek ya. Ora nggih, paringan nggih. Tangga-tangga melu kerasan melu ngrasani ora ketan napa semangkok mangkok masak rada akeh tangga-tangga melu kebagen walaupun jenenge tangga ora pareng ngarep-ngarep tapi kita ya berusaha ngeten nggih Bu kabeh mau setidaknya berusaha insya. Nadane Mas la ilaha illallah sarang-sarang al barokah janingan pun dangun niki berdiri sampun sekawi tahun pinten 50 nggih. Pun dangun nggih. Semoga langgeng barokah nggih.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur sareng monggo la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Kamula cilik padha dalam sasandang pangan ati kurangi kau wanita diperkosa kawong priya padha disiksa angke wong karaja bangsa ngorbanake sanak batelan tangga saka wong Jawa ngatong bondo sebab kita marang bondo kalamun kalamun la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur sareng la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad. Abi Said sowan Kanjeng Nabi mempertanyakan hal itu. Jang Nabi kalau wingi aku pedhok wong medhit kepala suku terus udah jaluk tulung bukan ditulungi malah dinyak warna-warna terus nyong tamu ya nyong kon lunga ya lunga delala tintup kala jengking terus lah kula disuwun kon nambani kowe gelem apa ora iki kula purun ning kula nyuwun imbalane apa imbalan ning wedhus 30 dipaksa apa ora nggih mboten wong purun nggih monggo mboten nggih mboten napa-napa terus delala kepala suku purun kula tambani karo apa nambani le tintup kala jengking kuwe nggih kali napa toya bening diwasaken Fatihah mari mantun terus kue kula nambah wedhus 30 nikah terus pertanyaane nikah halal nggih kula napa mboten Jeneng Nabi mboten dawuh napa-napa dawuh napa endi bagianku niku Kanjeng Nabi endi bagianku nggih berarti halal mboten Bu halal barokah Fatihah nggih obat nika termasuk ibu ning sira cokot-cokot lara banget nggih obat inggih tapi wonten donga satu ayat karena sirah pecah-pecah sing diwaca ya langit meledak apabila langit terbelah napa bahasa Arab idas samaun syaqqat baleni idas samaun syaqqat apabila langit terbelah sirah kaya pecah-pecah karena ora untu apapun tekan sirah nut pating kremut-kremut niku sing diwaca idas samaun syaqqat kali banyu putih saged titang telapak tangan mangke diusapaken saged diwaca ping pinten Mas Ulin rasa kakek cukup ping 1000 cukup ping pinten ping 1000 niku kalimatnya napa idas samaun syaqqat nggih Bu nggih masyaallah niki nggih niki sareng-sareng satu ayat ya muga-muga jangan dilara untu tapi tetap deres Quran idas samaun syaqqat sayat ben ati kula jenengan wonten apa Bu wonten Quran wonten apa Quran lah niki kita belajar sejarah khol niki kan sejarah saking bakal dijogo Demak runtuh pundi Pajang runtuh pundi Mataram nggih Mataram wekdal semanten ra anu Ki Gede Pemanahan duwe putra Panembahan Senopati utawi Danang Sutawijaya kagungan putra Adi Prabu Hanyakrawati lan niki duwe putra asmanipun Sultan Agung Hanyakrokusuma kenang apa gelare Sultan mereka nendere kali Turki Utsmani wekdal niku
condong teng riku mula Raja Jawa yang bergelar Sultan. Salah satunya di awal Mataram niku walaupun wonten Sultan Hadi Wijaya Tawajaka tingkir ndere wong negara keraton Islam Sultan Agung Hanyokrokusumo banget gedhinge karo Landa. Banget gedhinge karo Landa nganti nyerbu Batavi ya wekdal semanten. Ketika ziarah mriku diparingi teng daerah Arab Timur Tengah niku diparingi kain satir penutup Ka'bah. Napa niku jenenge kiswah. Warnane cemeng dados jimat wonten Mataram wekdal niku diparingi jeneng Kiai Tunggul Wulung. Lajeng diparingi penutup kain satir makam Rasulullah warnane putih. Warnanya putih, tapi gara-gara karena dipangan zaman rada kuning putih semu kuning diparingi jeneng Kiai Pareanom. Termasuk banyu Zam-Zam dibekto saking mriku dumugi Mataram niku digentong kendi teh seniki teh si wonten teng pemakaman Pajimatan Imogiri. Nggo wudu wekdal niku banyu bekas niku banyune nggih diunjuk toya Zam-Zam lajeng bekase nggih pewuduan paringi jeneng Kanjeng Kiai Enceh Kiai Mendung. Nggih. Utu kendi kaya niku. Jadi termasuk nggih mung niku jaran-jaran kan tetep dijuluki kiai. Mula jenengan golek kiai teng Arab mboten wonten Syekh, Ustaz. Kiai niku teng Jawa rebutan karo jenenge Kebo. Lho Kiai Slamet Kebo. Mataram niku ya Surakarta kakane Jogja niku keraton-keraton niku wonten jimat-jimat dijenengi napa kiai. Jarane Pangeran Mangkubumi Hamengkubuwana setunggal niku nggih wonten jeneng jaran. Asmanipun siji Kanjeng Kiai Murdasari, kaping kalih Kanjeng Kiai Cekathak. Hormat kepada Sunan Muria wekdal niku. Niku Bu. Dadi nggih monggo praja tekan Cilacap duit Kiai Gringsing. Napa niku? Jaran tungganganipun. Lah niki Pangeran Diponegoro kagungan jaran diparingi jeneng Kiai Gentayu. Niku kula berencana pengen duwe jaran. Tak jenengi Jessica. Ora. Nah, tak jenengi. Itu jenenge no. Apik temen ya. Pokoke ngon-ngon tak jenenge kabeh. Manuk Kudang tak jenenge Yasmin. Jaran jenenge Jessica. Mau arep ngingu kethek rencana nyong. Ngingu kethek. Tak jenenge sapa ya? Michael. Ketheke nyong Michael. Cing nggih. Maksudnya kalau matur wong Jawa niku ampun ilang jawane. Nyawang gula. Bocah blangkonan. Mas Ulin ngendenti ngaji blangkonan sebabnya nek helman wagu. Bila niku lho blangkonan. Ya wong Jawa, dadi wong Jawa aja isin karo Jawa. Men domong Jawa hama biarkan saja. Dipuji jangan terbang, dihina kita nyumbang. Ya niku bae wis beres. Nggih, dipuji jangan terbang, dihina kita melu nyumbang. Ya niku mawon beres. Kata nggih. Dadi napa? Dadi wong aja pasah dielegi wong, aja pasah dielegi wong. Dadi wong sing duwe prinsip pendirian, tapi nek nganggo tembung nek aku diapiki aku apik, nek aku dielek aku elek, berarti niku mboten prinsip tapi tidak punya pendirian. Milo pendirian kaya Kanjeng Nabi rahmatan lil alamin, basyiron nggawa kabar gembira. Nomor 3 khairul bashar, sebaik-baiknya manusia yang berkulit. Saking bagusnya Kanjeng Nabi nate nyumbang penganten. Ora duit, ora emas, ora kurma, nyumbangi keringet. Napa Bu? Keringet. Nyumbang penganten, hajatan keringet. Tapi tulung aja ditiru. Mulai ibune nyung melu sunah Nabi, ngapa nyumbang keringet sember. Ampun. Itu hanya bisa dilampaui oleh Nabi. Kenapa? Keringat Nabi koyotene minyak wangi. Keringat Nabi harum gandane wangi. Sampai pengantin niku mengatakan seumur hidup wangine ora ilang. Keringat Nabi nggo parfum niku mulane dijuluki khairul bashar, sebaik-baiknya manusia. Jeneng Nabi tetap menunjukkan sisi kemanusiaannya, tapi kita ora kena GR. Apa-apa madak-madak nakaro Kanjeng Nabi. Jeneng Nabi ngunjuk, tapi kita harus tahu
Unjukan Nabi laler ora wani mencelok. Unjukan Nabi, dahara Nabi, tubuh Nabi laler sing ganggu laron. Ureng-ureng ora wani mencelok. Begitu paham di Nabi laler sing niku nggawa kuman ndak berani mencelok, beda karo wedangi kuda. Ditilik wis ana ureng-urenge. Ditilik wis ana larone. Babak-babak gawe kopi lundeng-lundeng ditinggal sejam ora ditutupi. Ora mung trima ureng-ureng cecek mlebu gendas. Nggih napa nggih, Pak? Ya karena kita manusia biasa jeng Nabi, ora menungsa lumrah, tapi sisi lain ora lumrah menungso khairul bashar, sebaik-baiknya manusia. Alhamdulillah, ya muga-muga barokah menika nderek hormat datang Mbah Nabi, hormat datang para masyayikh, hormat datang para luhur para punden, kula jenengan diparingi tetep iman Islame, murah rezekine, istiqomah ibadahe, syukur-syukur peningkatan kualitas ibadahipun, barokah rojabiyah, barokah limang waktu. Oleh-oleh Kanjeng Nabi salat sing gangsal wekdal, muga-muga istiqomah. Paringana husnul khatimah bi barokatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Katuran pranata cara Muqasimul Awqat Muratibul Barnamij, pembagi program, pembagi waktu Muqasimul Awqat. Katuran parang mimpin doa kula semanggaken wonten bahye keparang Somarawu kathah mula kula ngalah barokah tabarukan kali para alim ke keparang Somarawu. Pundi pranata cara ngapunten wekdal panggenan kula aturaken mbah ingkang mimpin doa kula semanggaken saking kula cekapi pangapunten nggih Bu nggih. Donga rin nggih Bu nggih. Donga sakedhep sawetawis kil asta dipun angkat nyuwun nang Allah kang maha murah. Dalu menika muga-muga cara dawuh Mbah Imam Ghazali minal auqati syarifah, waktu sing mulia nggo nyuwun nyadong kali Gusti Allah. Gombong tambah bombong, ngaten nggih, bombong manah nrimo qanaah. Amin Allahumma. Adem ayem tentrem barokah wilujeng slamet gombong sak doyo khususipun umumipun Kebumen mriki insya Allah. Kathah kalepatan pangapunten, monggo kula aturaken saking pranata cara wekdal panggenan kula sumanggaken donga sekedhap. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.